Pak Abel serang ayo bisikan deh yuk boleh sendrong lo ayo mendung ini kok ayo ayo sumbat sumbat
Kita tuh kayak gender ya. Yah ini golek jamur. Ayo Pak, sepatumu lo. Parine lo. Sepatu ini malah ngumpul deh. Malah ketunduk. Gender wis sak tepuk. Munggah aneh ketok iki. Anteng iki. Iya. Mari Pak. Lah dibedhel kena. Brocor dipom di sana. Aduh. Tak nyes putus asa lah kali. Mau pedes balik. Sing kuwi enggak to? Ayo. Munggah nang. Enggak masalah enggak ape. Saya lu jebol balas wong Lameng malah nyuting iki kok. Gak bosen dari saya, ini polisi luar. Udah ngasinan ngono jan wong iki. Kae anu berane motor-motor dungitan nggih tril-tril bali. Semandek kok. Wis ben manteng iki. Kae iki ngalor lho. Lek mundur. Golek angin kalau mendung wangi lho. Mundur kae. Masa natap kae. Tak natap kae. Lah iya. Malah benan.
kebong nang dhuwur ae. Engko to, lah mir ngene udah. Sik mluwayu lho kayaan. Caloro kae lho, kayak mesti ya anu. Numpang dhuwur pring nang. Dhuwur pring. Lega. Mas Pak Arbin nyasang gunung pisan ae. Bener kan itu. Gula, gulik deh.